Rep sak nalika akhire sang bapa kang samya mandang-mandeng ing pucuking grana angasta pusaka pinangka piandel sang bapa kang silebat kiai pecut Kiai Samandiman. Daya ngatiasane pecut Kiai Samandiman kalamun kaseblak ing awang-awang prasasat langit sigak adung rapat ketamaken gunung bakal dadi jugruk segara bakal dadi asat abyar gumebyar candraning saking Mandrawa Cinandra kadya bledhek ing mangsa ketiga kadya Bedhakawa Candra Hadi Mukawa Roko Bagagak risang bapa amatek aji panca indriya panca lima indriya pangangen risang bapa tinulaka saking Pancabaya yen ana bebaya kang reridu saka angin setelak bali menyang angin asalmu saka lemah setelak bali menyang lemah yen asalmu saka wati setelak bali menyang watu yen asalmu saka tirta setelak bali menyang tirta yen asalmu saka angin setelak bali menyang angin Purwa madyalan wasana kalis lir ing sambi kala roko Hemel kiblat papat kalimo pancur kiblat papat kalimo pancur risang bapa mandang-mandeng ing pucuking grana hapatek aji kala cakra kalamun ana bebaya kang reridu saka jagat wetan setelah bali mangitan yen asalmu saka kidul setelah bali mangidul yen asalmu saka jagat kulon setelah bali mangulon yen asalmu saka jagat lor setelah bali mangalor kalamun sruda paripeksa kelakon lebur tumpur tanpa dadi sirna lelayu saking ilahira pirawe rawe ratas walang putung wah becik ketitik kang ala bakal ketara becik ketitik kang ala bakal ketara sapa wong kang nandur wekasane bakal ngunduh woh ing pakarti kalamun sira nandur wae kabecikan wekasane bakal ngunduh woh ing kamulyan kalamun sira nandur woh ing ala wahyuning bakal sirna beda wadah aja cerah beda aji aja sre beda guru aja ganggu beda bapa aja ngundha manunggaling sedya kalawan dening para putra naga Pertala Purwa Madran wasana jumbo kang kinayu sembada kang sidha rahayu kang samya pinuju kanthi asasanti Suradira jaya hatining rat lebur dening pangastuti naga Pertala tansah jaya selaminya memayu ayuning bawana hambrasta dur angkara waraka
barometer cadangan Ponorogo saka loro solas Pandawa Audio 3A